Guci cilikno, Mas. Nggih, siap. Cuci langsung. Mas, yang ireng diputihno Lah ya. itu yang hitam manis itu dikasih filter. Oke, mantap ya. Dikasih filter, Mas. Astagfirullahaladzim. Pergapurane tukang masak dicicir-cicir lha apa? Rumpi bose. Ayo Mbak Siti sing sah-sah wae ayune kaya ngene kok ana sing masak iki. Iya, Pak. Ojo serabangan mau sing ning nggon